Tiap desa nggih. Utamane lordo ayam kampung, tapi liyane ya enek lur iso penyetan ayam, iwak kali. Kondisine kaya ngene iki lur. Sekule sepalih mawon. Tomate akeh seneng aku, terus pedes. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jenenge jagung lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Aku nenggone halaman Masjid Agung Desa Puksarang, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Pengen ngevlog tipis-tipis sing santai lho iki. Iki mau ceritane aku lagi metu ki wis meh sore lur, jam 2:30 apa ngono. Salat asar dhisik nang nggone masjid ben santai. Ternyata nang sebelah masjid ana lagi pembangunan apa jenenge? Koperasi Merah Putih dulur-dulur. Tiap desa lur. Dadi yen awake dhewe sering penjajah desa, kuwi mesti sedang ada proyek pembangunan si Merah Putih dulur-dulur. Oke, dina iki dulur-dulur tak jak ngevlog santai karo makan siang nang kulineran Kampung Puksarang dulur-dulur. Bu napa bu lawuhe? Iwake namung waden nggih. Lalapan nggih saged. Ayam nggih digoreng nggih. Nggih. Nggih ayam mawon. Napa? Nasine biasa. Santai mawon, Bu. Mengke mlebet YouTube niki. Sinten niki Bu Darti? Nika bangun apa to, Bu? Oh, Koperasi Merah Putih, nggih. Tiap desa, nggih. Utamane lordo ayam kampung, tapi liyane ya enek lur iso penyetan ayam, iwak kali. Kondisine kaya ngene iki lur. Sekule sepalih mawon. Pun Bu, sampun. Nggih sampun Bu. Nggih sampun. Nggih pancen ngapunten nggih. Napa mawon? Nggih. Oh, mawon. Ayame kampung napa? Nggih, ayam mawon. Pancen makmel sekedhik, Bu. Sing pedes, Bu. Nggih, ampun nggih. Aku mangkat gak sempat nyawang bapakno barang semono bungkusan. Jane wis pesen penyetan akhirnya ganti arang asem ayam kampung lho. Yen ngene iki kan cepet to, Luk. Oh, nggih. Iki napa iki kuku? Oh, nggih. Iki lur garang asem ayam. Jane aku mang kan wis pesen penyetan tapi terus tak lirik ngono kok ono
ungkusan-ungkusan ternyata garang asem. Akhirnya aku ganti garang asem. Aku lek suwi-suwi ora telaten lur. Lah lek ngene kan jiko sego langsung mangan wis gak nek proses masak memasak lagi. Aku yang ngenteni suwi-suwi selera makan iso mudhun. Wis mangane saithik engko selera makane turun kan malah nyonyor. Garang asem iki seger lur, ana tomate, terus ana kemangine. Beda karo ungkusan sing gawe klopo kae lur. Kaya ngene kondisine lur. Tomate akeh seneng aku, terus pedes. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Tapi lek sing garap tiyang mriki napa Jawi mriki nggih? Iki lur jenenge jagung, tapi yo ora jenang jagung tok lur, campur dawet ben tambah sedep lur. Kumang njaluk gulane sithik wae. Bismillahirrahmanirrahim. Pas pisan, gak patek legi lur. Yen gak duwe gula blas rasane asin lur ngene iki mergo pancen santene kan asin biasane. Nggih. Wonten anune terbangane niku. Wis entek lur segone iki saiki jenenge jagung lur. Oke lur. Sawetara video bakal tak akhiri. Neng kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, tak elingne aja lali subscribe lur, terus ditonton video sampai tutup lan di-share utawa dibagi nang dulur-dulur liyane. Wassalam.